Gong. Kowe iki piye to? Kok iso? Tak jupuk nyawane, lak pejet kalau menjinge. Lah sebabe bapakmu dijabuk nyawane to. Apa nglekar kaya apa? Ning wis iso tangi meneh. Oh ya syukur. Ya mak dipati iki. Piye iki? Nyawane nang ndi? Aku ora weruh. Ngene nganti ora ana. Kowe dukani Wang Bulun Bathara Guru. Mati tenan mengeda-eda iki. Aku ya ora iso njabut nyawa engko gak mengeda-eda. Ayo engko tak jambak terus tak pejet kalau menjinge kan. Engkel kok mudar. Ayo lah. Ora po. Anget tak terus. Heeh. Aduh. Oh, udah. Bagong. Om Mastu Nomo Sidam Sekaring Bauno Langgeng Kakang Narado Kakang Resi Kaniko Putro Sawetawis Ndiko Kakang Lenggah Matyaning Bali Marti Kundo Manik Rayi Poro Ing Suroloyo Ngaturaken Pasegan Ponokrami Kunjuk Sanda Pepodo Paduko Kakang Resi Kakang Resi Narado, Kakang Kaneka Putra. Awar kencang warudha yang pak pong buk bolong kali jadre. Sapa sing gawe nangka bosok dikopyok kari betone. Nene nggih, Di. Sampun kula tampi asung pambagripun Paduka, Adi Pramesti Bathara Guru dateng kroko ing sithik banget dalu-dal. Kula tampi karya bombong raos sing manah. Namo kawarga ing ngroko ngaturaken putih astamanipun ngroko ing sithik mau dalu-dal kunjuk ngersa paduka Adi Pramesti Bathara Guru kula nenen di Adi Bathara Manik Maya sampun kula tampi karya bombong raos sing manah kakang mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah ah inggih sampun mboten kirang prayogi biswanipun ing ngroko ing sithik mau dalu-dal ri kalenggan sak mangke menika di Indra Bathara Indra prayogakno anggone ngadhep ngarsaning mulun Bathara Indra. Oh nun iki. Pukulun seremban kula, pengayoman kula wonten ing Madya Pada Prakting Delahan. Wonten sabda Paduka miji dhateng pisuwanipun ingkang putra pun Bathara Indra. Dalaran sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabektinipun ingkang putra pun Surapati kunjuk ngersa Paduka ya wangadi pukulun sesembahan kula. Pukulun pengayoman kula. Pukulun Bathara Manik Maya. Yaya Bathara Indra Luntompo Akarya bombong tiasulun ora liwat pangestu ulun tampan ana kula pundhinggo jimat paripindayana ning kasantosan prayogakno nggonira ngadhep Bathara Indra sampun boten kirang mregi wiswanipun ingkang putra pun Bathara Indra Iwang Adipukulun apa dene Sirayama Dipati prayogakno nggonira ngadhep ana ing Bali Marti Kunda Manik dina samengko iki Yama Dipati iki Pukulun sampun boten kirang prayogi pisuwanipun ingkang putra pun Yama Dipati namung dereran sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumengeming pangabekti kula kunjuk sanda peputu paduka Ewang Adi Pukulun iya ya Yama Dipati ulun tampa akarya bombong tiasulun ora liwat pangestu ulun tampanana Yama Dipati kula pundhinggo jimat paripindayana ana ing kasantosan prayogakno nggonira ngadhep ngarsa ulun sampun boten kirang prayogi Wang Adi Pukulun penyarian prayogakno nggih ngadhep ngarsa ulun nggih penyarian kawula nok nun inggih Rama Pukulun sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang putra ing penyarian namung kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk sanda pepodo paduka Rama Pukulun ulun tampa karya bombong tias ulun penyarian ora liwat prayogakno nggih ngadhep nun inggih sampun boten kirang prayogi pisuwanipun ingkang putra pun penyarian Iwang Adi Pukulun Kakang Narado Kakang Resi Kaneka Putra mestinipun adamel kagiyat sutaning penggali paduka Kakang Resi krana rikelenggan menika Kakang Resi ulun timbali ngabiyantara wonten ing Bali Marti Kunda Manik mongko menika sanes dinten pepanggihanipun para Jawata wonten ing Bali Marti Kunda Manik ewa semanten jengandika kakang kula boyongi rawuh wonten ing kayuwangan Kakang Narada sepinten kalepatanipun ingkang rayi tadah wadono
dene kula wantun namboyongi dhateng rawuh dika kakang Resi Narada ing sithik pangudal-udal kakang Resi Kanika Putra. Ah, dalah. Di menika sampun dados kewajibanipun ingkang raka ing sithik pangudal-udal. Jernyatanipun kula menika ngiyup sandhapapada paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Mila menawi katimbalan sampun ngantos ing wanci rina nadyan ing wanci ratri kula mboten badhe suwala. Tetep badhe mastuti dawuh pangandika paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Namung kemawon ngandhatosaken kejot raos sing manahipun ingkang raka ing sithik pangudal-udal. Teka dinten menika paduka ngawontenaken pepanggihanipun para jawata. Menawi kemarang kawedari ngakathah mengku suraos kados pundi tuwin wonten wigatos menapa. Nanging menawi adi tumraping para jawata para putra, monggo di kula dherekaken manjing saklebeting kayiwangan pepanggihan catur netra ingkang raka ing sithik pangudal-udal. Nanging menawi kemarang kababare ngakathah kemarang ingkang raka ing sithik pangudal-udal nganglungaken jangga nelingaken karna mastuti sabda pangandika paduka Adi Pramesti Bathara Guru Adi Pramesti Kakang Rado menapi ndadosaken kejut raos sing manahipun ingkang rayi kara sampun pinten-pinten warsa miwah pinten-pinten wulan laminipun kayawan katingal tentrem jinem miwah para kawula ugi katingal ayem tentrem ingkang sami mapan wonten ing Janaloka. Ah nggih. Nanging boten kados pinten-pinten dinten menika pangraos kula boten ngraosaken jenak tuwin kepenak. Dangu sangsaning dangu wonten hawa panas ingkang sundul ing awiyat. Menika saking dayanipun menapa Kakang Rado menawi keparang ambabarana ingkang raying Suralaya Kakang Resi. Alah dalah. Nuwun sewu. Pandangan ngaten menika tumraping kang raka menika mujudaken setunggiling panodi menapa lair batos mujudaken satunggiling pandangan. Liripun kados pundi kakang paring dawuh mekaten? Ah nggih, mergi Adi Pramesti Bathara Guru menika dados dewaning para dewa ingkang mangreh jagat raya menika paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Sampun ngantos kok namung mbah musik ing para titan nadyan kutu-kutu warang ataga kemawon jinaring wonten ing pangwaos paduka. Nanging sabab menapa namung babakan perkawis gara-gara ingkang boten damel jenjem tuwin konjem penggalih paduka teka paduka miji dateng ingkang raka sithik pangudal-udal. Ah menika naminipun nguyahi seganten paduka sampun mriksa nanging badhe nyobi dateng raka sithik pangudal-udal. Mboten kakang ngibaratipun kula ingkang damel cangkriman mboten wonten jamak limrahipun kula ingkang anyangkrim utawi ambatang cangkriman menika. Mila kakang kedah paring dawuh angka kalih kakang menika dados kami tuwaning kayiwangan nadyan kula menika dados nalindraning kayiwangan nanging boten kenging nilar dhateng kami tuwaning kayiwangan dosa menapa ing badhe kula sandhang menawi kula wantun nilar dhateng pangwaos paduka kakang Resi Narada kakang Resi Kanika Putra. Ah dalah nggih menawi kanthi dasar pawadan kados mekaten kula badhe munjuk atur Bloko Suta blakutang terus terang boten badhe kula tutup-tutupi. Menawi Adi Pramesti Bathara Guru paring pangandikan kados mekaten estunipun ugi cocok kalian rantamaning manahipun ingkang raka isi banget dalu-dalu. Sawetawis dinten menika kula ugi ngraosaken boten wonten raos ingkang sekeca. Tuwin dangu sangsaning dangu kayiwangan Suralaya wonten daya panas. Mongko sareng kula tilingaken paningal kula, kula boten nyumurupi satunggiling titah ingkang wantun rak pacak nerajang perbatang. Wonten lemah sangar kayu aing pandita tapa ingkang damel gara-gara ning kayangan. Mekaten kakang. Inggih. Amargi tumraping raka sithik banget dalu-dal. Gara-gara kayangan menika dumados wonten pinten-pinten bab setunggal. Wontenipun titah ingkang wantun rak pacak melajang perbatang menika tegesipun titah ingkang wantun nglengkungi dhateng pangwaosipun para jawata. Tegesipun titah ingkang badhe wantun dhateng pangwaosipun para dewa. Kados ta nalika wonten kramanipun Nalindra inggiling ngaya inggih inggiling wesi Prabu Naga Pracana ingkang sekawit badhe nyuwun widodari nanging sejatosipun niatipun namung kepengin dados dewaning para dewa menika ndadosaken gara-garaning kayangan. Inggih kakang. Inggih. Angka kalih lemah sangar kayu aeng panjenengan pirsa piyambak duk nalika wonten wana ingkang gawat kliwat-wiwat wingit kepati satu mara satu mati jalma mara keplayu wujudipun wana marta menika wana papanipun para jim menika wana ingkang gawat menika ugi andadosaken gara-gara wonten ing kayiwangan angka salajengipun pandita tapa
pandhita tapa menika nuwun sewu kathah sanget para brahmana wasu pitri para resi ing sami anglampahi tapa saking sekongipun anggenipun lampah tapa wekasan daya kekiyatanipun saged sumundul wonten ing kayiwangan. Mangka pirangan menika kula padosi mboten wonten. Mboten wonten titah ing badhe nerak pacak nerajang perbatang nglangkungi pangosipun para dewa mboten wonten. Mboten wonten lemah sangar kayu aing wonten ing jagat menika. Sedaya sampun sami tawa tawi tawar. Tuwin mboten wonten pandhita ingkang nglampah tapa. Ah, malah menika sak mangke monggo di dados kewajibanipun Adi Pramesti Bathara Guru lan ngroko isi dipang dalu-dalu sumados aniti preksa. Wonten menapa to sababipun dene kayiwangan teka wonten hawa panas ing nadyan mboten patoso panas. Namung manget-manget kemawon. Namung saged dadosaken bingung ing para jawata. Menika monggo sami dipun upadi lan ngroko isi dipang dalu-dalu di Adi Pramesti Bathara Guru. Andra ingkang puswita rum kasiring samirana mri sekar kadung ngas gandanyo maweraras retnaning driya Kakang Narada. Menapi? Menawi andika kakang paring dawuh ing mekaten ing ngrayi ing Suralayana dianglejah duwene anggelar dhateng kamontenanipun jagat. Ah nggih, menika langkung prayogi. Jer wonten ing jagat menika namung werni kalih, wonten padhang, wonten peteng, wonten rina kelawan ratri, miwah wonten ala kalian becik. Nggih. Kula ugi pitados. Wonten salah beting gesang wonten ing Janaloka menika namung kaparingan kalih. Inggih menika padang peteng bungah susah, bejo cilaka, ala becik lan awan bengi kasinggihan mekaten. Monggo peranganipun jagat menika rikelenggan sak mangke ingkang nembe dados lakon. Inggih menika mboten sanes kejawi namung putulun para Pandhawa. Miwah putu-putulun para Kurawa. Ingkang benjang badhe nglampahi perang ageng inggih menika winastan Barata Yudha Jaya Binangun. Pandhawa mapan wonten ing kabecikan, wondene Kurawa mapan wonten ing angkara murka. Menika sampun kinudrat dhateng panguwasipun para Jawata. Namung semanteno, kula glejah gesangipun para Pandhawa. Mboten wonten peranganipun Pandhawa gangsal cacahipun ingkang ngalampah tapa. Sadaya tetep dhateng kewajibanipun mangreh dhateng sagung kawula dasih negari Ngamarta. Semanten ugi peranganipun para Sata Kurawa. Mboten wonten ingkang wantun singlar saking kewajibanipun nadyan Kurawa tansah damel gegering jagat parandene sak mangke saged sirep saking para Pandhawa kakang. Ah nggih, nggih. Namung adahanipun nuwun sewu lho, Di. Kula aturaken ing ajeng wonten satunggiling brahmana tapa menawi menapa dene satriya tapa menika ingkang saged adamel gara-gara kayiwangan menika inggih para-para satriya ingkang ngambek utami utawi ambek sadu budi tegesipun para satriya ingkang tansah teteken ati suci pepayung budi rahayu amargi kekiyatanipun tiyang sae menika nuwun sewu saged sumundul wonten ing kayiwangan parandene kekiyatanipun ingkang tiyang tumindak angkara murka menika senadyan sundul langit menika mboten saged ngasoraken dhateng perbawanipun
tiang ingkang tumindak sae. Mekaten kakang. Ha inggih. Mila menawi paduka adi guru nglejah babakan kawontenanipun para sata Kurawa menika tangeh lamun, tangeh lamun. Peranganipun Kurawa wonten ingkang saged adamel gara garaning kayiwangan. Namo menawi paduka adi guru nglejah babakan kawontenanipun para Pandhawa, kula kinten menika saged pinanggih amargi nuwun sewu Pandhawa menika nembe ambaten kemawon sampun dados gegering jagat raya. Nembe dipun batos dening para Pandhawa nggadahi krekat karekat tuwin karep kados menapa kemawon. Pandhawa menika nembe batin kemawon kayangan menika sampun poyang payingan boten kanten-kantenan. Lho menika lho dayanipun tiyang sae menika ngaten menika. Inggih Kakang Prada. Dayanipun tiyang ingkang tansah ateteken ati suci pepayung budi rayu tumindakipun boten nate melenceng saking tumindak ingkang sae, boten nate menggok saking tumindak ingkang bener lan utama. Menika nadyan nembe batos kemawon sampun dados horeking jagat utaminipun kayiwangan. Ah, mila menawi paduka di guru badhe nglejah kawontenanipun para titah ingkang damel gara-gara wonten ing kayiwangan menika sampun ngantos dipun gejah batosipun para sata Kurawa Duryudana lan sak kadang-kadian tuwin serati-seratinipun Narendra Ngastina. Nanging langkung prayogi dipun gejah Pandhawa. Upami Pandhawa menika mangke mboten pinanggih. Lah inggih, serati-seratinipun Pandhawa menika nggadahi niat menapa? Serati-seratinipun Pandhawa menika sinten? Setunggal Nata Ndarawati menika dadi suwing para kadang wayah paduka Pandhawa. Angka kalih ingkang raka piyambak sinten Kakang? Lho kok sinten pripun ta niki? Panjenengan kok supe karo dulur dhewe menika kok supe menika pripun? Inggih Kakang Ismaya sak anak-anakane menika nadyan derajate ngaceplek menika nadyan wong loro saudon telu saurupan. Nuwun sewu, nek Kiai Semar wis duwe niat lagi dadi niat gae ah iso sumundul wonten ing kayiwangan nggih menika lho Di sigra-sigra yen permana kanca sigra ngraken nawang sesangka Nalindra Mekmarwa sing sang katriku mulung katriku mulung mangrempak ing wadya ong ong purdha kura rek kiri kiri ronanggana magawe gelar ong ong kata-kata mengingatimun Sang Hyang Bikulu Narada tinampi ingkang rayi nenggih Sang Hyang Bikulu Manikmaya sura pangandikanipun Sang Hyang Kanika putra ngantos ngebeki madyaning Bali Martya Kunda Manik wekasan damel kodeng sutaning penggalih Sang Hyang Manikmaya ya Sang Hyang Jatimurti meger-meger datan mubah datan musik nganti kaya pratima kencana pratima tegese golek kencana mas sumara cayane nganti kaya golek kencana lenggahi kanyut nangka wadu kanyut ujar wagenten wardu jarwa kecok nginang durung abang durung manding dasaring pertolo kasaru geger njaba piyak ngarsa tangeping mriku sebal bonamu apa to kang dadi darunane ora ana macam sukrangke gajah medha saka wandi lan kejawi namung samya alok para jawata yen tono titah pujang karo ingkang minggah dat madaning Bali Marti Kunda Manik akarya geger sanggaring para jawata widodara widodari mangrombaing para jawata kanca piyak-piyake ana daya ana titah munggah ning kayangane kanca wene dalan Bung Mas Tunama Sidam sekaring bawono langgeng Kakang Rodo menapi geger para jawata kang samya sumewa wonten ing sak jawining Bali Martya Kunda Manik samya alok yen to wonten titah ingkang minggah kayiwangan jagat dewa Bathara mboten kanyono-nyono kayiwangan wonten satunggiling titah ingkang sowan mongko sareng kula waspaosaken menika mboten pangling panakawan Petruk kalian Bagong Kakang alah-alah ah kayangan ki paling ora sing sowan ki ya ratu apa pendeta kok cah edan-edan iki. Dong apa suwanane ning kayiwangan? Lah menika lho Dik, kula menika gumun lho. Ing atasipun namung derajating kawula cilik ning kok ah mboten kenging
daya kekuatanipun Bale Marti Kunda Manik ing atasipun para ratu kemanu menawi sowan wonten ing kayanganipun kedang nglakoni poso samboten-botenipun resik lair batosipun ajrih menawi kenging walat. Lah jambi to Bagong menika sowan Sang Hyang Batara Guru kok mboten ndodhok mboten laku napa-napa malah tingak-tinguk kaya won gumun. Bala, napa wonten titah sing wantun ngitungi asta panjenengan? Menawi mboten Bagong ora mboten wonten to mongko ya luput senjata tawa mboten kuwalat kan panjenengan. Gong, iki kayangan le. Ha iya. Aku kok ora mlaku ndodhok iki pukulan Sang Hyang Batara Guru iki sembaning para titah. Weh, kuwi guru kan? Heeh. Kok mulite rong teko? Batara Guru. Wah. Mencorong sandangannya ya, Truk. Bahwa saka mutiara jamrut ergeni, kowe netel mutiara siji kae iso tanggo urip pitung turunan. Dadalke, Truk. Aja. Ora wani kok dadalke ora. Malak ning. Lho kok malak piye? Tangane papat ya. Iwang Blon Batara Guru tangane papat. Wah nek adoh suwe kuwi. Mergane keleke ning ngosoki papat. Lah tenan ora. Lah Petro. Wonten dalu Bu Kulun. Hah, kita sowan yo kena ning Suralaya ning mbok yo sesuk meniki nek sowan ki ijen. Ora usah dadak ngejak Bagong. Walah. Para dewa dah ora kajen mungsu Bagong nek carane kaya ngene iki. Ayo Wong Kulun Batara Guru kok dunekke keleke papat. Mongko ulun ki ndareke panjenengane wis mangabat abat rong tau wani karo Wong Kulun Manikmaya. Lah kok iki bocah iki cere kok wani karo Sang Wong Kulun Manikmaya ki. Adalah Truk iki tep apa uang ya Truk? Ya uang ya kok omongnya tanpa pedot itu tak bener Iwang Pikulun Batara Antarada weh iki apa? Sing sok diomong ke bapak kayak lu wah lagi iki aku baru kaya jok dulu jok weh pahit. Bagong aja sembrono lah idak mutar weh lah gede aku weh gong orang ngawur tau gue ki konjurar neng kayangan arek ngawur orang pono kawan wonten dawuh Bu Kulun aja kladuk wani kurang gedugo Bagong dalem kita aja rame aku apa Wito kowe kuwi ha kok muni Wito aja rame kita ki kowe aku kita Berarti aku nek munggah kayangan jenengku ganti kita. Ora ya tetep Bagong ning celu-celane nek nyebut kowe iki kita. Wah, ngerti ora melu aku mumet aku nek carane. Kata-katane iki beda karo nggone dhewe. Bagong ulun isih gedhe palimarma ulun marang jeneng kita. Aja gawe geger. Mengko mundak kita kena walap. Aluweh. Kowe kuwi lho, kita. Jare Batara Guru kok ulun. Iki ora ora rampung-rampung mung perkara cah. Mocah petuk siji iki. Ulun ki aku. Lah, berarti ulune loro to. Kae ya ulun iki ya ulun. Kitane mung aku tok. Petruk kantong bolong. Wonten dawuh Bu Kulun. Padha rejo sak prapta kita. Weh, kowe ya kita, Truk, wis to. Kowe iki menengo sik. Aku tak wangsulan sik. Wah, ora denger aku. Ora denger piye, ora paham. Angel nang kene iki ditelusuri kata-katane iki angel. Wis wangsulan, Truk. Nun amit pasang Kalimantabe tinebina iki lho duni dumawaing tawang towang. Tinepatno ing tulak manuk bulun. Nering sambi kula sowan kula tebih saking Rubeda kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunju. Iya Petruk ulun tampa, ora liwat pangestu ulun tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ning kasantosan. Petruk kantong bolong padha raja saprapta kita. Nggih, Bu Kulun Narada wilujeng bekti kula kunju Bu Kulun. Ya ulun tampa karya bombong tias ulun. Ora liwat pangestu ulun tampanana ya Petruk. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ning kasantosan. Pono kawan Bagong padha raja saprapta kita. Inggih Bu Kulun, kita sowan ning Sambikala. Kepareng kula ngaturaken bekti kula kunjuk ngersanipun paduka ulun. Hai. Ora dong. Piye terus? Salah apa bener? Salah.
Allah. Iwang Pikulun Bathara Guru. Iwang Pikulun Bathara Gulu. Guru kok gulu? Ketrikel e ilate. Iya ya Bagong ora dadi ngopo. Gandeng kita kuwi atmajaning Kakang Ismaya. Mula ulun paringe pangapura. Sanes Pikulun. Lho. Sanes piye? Kula niku anake Semar dudu anake Ismaya. Ismaya iki jenenge bapak iki ya isi Ismaya. Wah, nek ngono aku ora kendang. Es si es. Pak Es. Si Es. Pak Es. Bagong Madaraja Saprapta kita. Wah, iki lakone iki. Pangestunipun Iwang Pikulun Narada. Nering Sambikala Pikulun. Ayo syukur. Ayo iya. Wah, caedian tenan ra. Wis dewa ora kajian iki wis ora. Petro Padaraja Saprapta kita. Pangestunipun Iwang Pikulun Bathara Indra Wilujeng. Bagong Padaraja Saprapta kita. Sapa itu, Dok? Bathara Indra. Penggon film kae, Pak. Udu. Ana ana telu to, Dono, Kasino, Indra. Iki bedewa ya. Wah, kok tak tendang modar. Tuh tak tendang genti kowe. Ora ngerti arep ditendang ora. Bathara Indra. Oh, nggih Pukulun Bathara Indra. Bekti kula katur nggih Pukulun. Iya, iya. Ulun tampa Bagong prayogakno. Nun nggih, sampun mboten kirang prayogi. Petruk Padaraja Sapraptamu. Pukulun Yama Dipati Wilujeng. Oh iki bahaya lho, Gong. Hah? Iki bahaya. Iki sing tukang jabut nyawane titah. Iki wae mburi ya. Bagong Padaraja Sapraptamu. Sapa, Truk? Yama Dipati. Iwang Pikulun Yama Dipati Wilujeng. Bekti kula konjo Pukulun. Iya. Ampun dicabut. Ora. Mangneng kemawon mengko ra. Ucul dhewe. Boten sah dijabut. Iya, iya. Iya, aku iya. Nggih. Edian lan kok kowe, Gong. Aku biasane ngono e. Tak nengke wae biasane. Petro Kantong Bolong Padaraja Sapraptamu. Pangestunipun Pukulun Penyarikan Wilujeng Bekti kula kunjuk. Iya, iya Petro. Pangestuku tampan ana. Nggih. Bagong Padaraja. Sapa iki, Truk? Penyarikan. Oh, Pak Cari. Udu. Pukulun Penyarikan. Ayo iki nang kelurahan Cari to? Ora. Penyarikan ya pokoke sing nyatheti apa-apa. Sekretaris maksudnya? Heeh. Pukulun penulisan. Wilujeng bekti kula konjo Pukulun Penyarikan. Iya ya Bagong prayogakno mono kawan. Nene nggih. Lho, kok guyu ngopo? Sampeyan ya mesem. Truk. Berarti aku nang kene iki sentuk masa. Wah, gayamu ora. Pukulun Penyarikan ketoke seneng enak aku omong terus iki. Iya ning iki ning kayangan kok ndak nek Iwang Pikulun Bathara Guru ngendika Bagong aja sembrono. Ulun sotke dadi cacing. Iso dadi cacing tenan. Waton ora ketemu wong mancing lho. Ha iya. Nang ketemu wong mancing cilaka aku ambung ditempleke nggon pancing cemplungke banyu diseret karo wader. Wader ya apa? Roro. Petro dalem Pukulun. Ana wigati apa kita sowan? Apa saka karsaniro pribadi? Apa pancen diutus dening wong atuamu Kakang Ismaya? Menawi lepat Diagung Pangaksami kepareng kula ngaturaken tebah Siti Sekul binunteling Ron Klopo. Apuren ta ambo bilih wonten lepat kula nggih kula mujat rasa paduka Iwang Adi Pukulun. Petruk kaya ora dadi ngopo, matur sembah nuwun. Ndungkap angka kalih. Wale-wale menapa Pukulun? Sowan kula wonten ing kayiwangan menika sayekti mboten saking pengajengan kula piyambak. Namung kula menika dapur dipun utus. Sapa ingkang ngutus? Ah inggih Bapak Semar. Inggih, Bapak Semar nggih Kiai Nayantaka. Ya Sang Hyang Ismaya. Nuwun sewu malah samangke kula badhe nanjihaken. Kondange ngake padha nyebutake nek Sang Hyang Ismaya niku nuwun sewu kadange sepuh Bathara Guru nggih panjenengan. Niku janjane niku napa mung cerita napa asli? Iya pancen nyata. Kakang Ismaya kuwi kadangku tuwa. We bener, Gong. Eh? Bapak iki jebul kakange Bathara Guru. Ngopo bapak dadi kere ning jagat ki? Ngertine dadi dewa. Malah mulya dhewe ya ora kedungsang-dungsang uripe. Kakange Bathara Guru kok ngire.
neng Karang Kadempel mangan intip kaya banyu dikopiok neng weteng arene ra yo mamane paling ora roti ya ta. Neng bapak kuwi seneng ana kae kok. Wah, semar iki pancen aneh. Lah nggih, nah ingaten kula ngaturaken panuwun. Lah dene wigatosipun Bu Kulun mboten sanes estunipun bapak menika bingung. Bingung perkara apa? Bapak niku janjane ping kepengin duwe kajat nggih menika bangun desa. Semar menika pengin bangun desa. Wah, lakone Semar bangun desa iki. Wis dibedhek ora aku iki senengane mbedheki ngono kok, Gong. Soale wis saking kerepe. Iki nek aku ora gawe sanggit liya. Nah, iya ndak padha karo ning YouTube. Endi? YouTube. YouTube iso apa? Bakule bakmi. YouTube iki teknologi kok, kene ra ono YouTube ora. Heeh, lajeng? Lho kok lajeng kowe iki ngopo? Ning endi kok ngono kok? Iya, iya. Salahe ora omong. Aku omong dhewe. Sak banjure piye? Bapak bangun desa menika kok mboten bangun perkara papan sing magrung-magrung, papan sing becik, sing apik utawa bapak niku pengin bangun omah sing wah luar biasa menika mboten. Ning kersanipun bapak menika mbangun lahir lan batin, ya lahir ya batin panggesanganipun para kawula uripe para jenenge masyarakat Karang Pradesan mereka supaya mundhak ya bab ketukulane ya bab ayem tentreme ya bab gone gotong royong mereka supaya sengkut gumregut mula bapak kepengin bangun desa semados mujudake desa ingkang sae inggih menika desa Karang Kadempel inggih samukawisipun ya bab menapa kemawon mergi sak mangke mereka nadyan sampun sae ning ibarate aja kok banjur marem mergo kahanan sing wis ana ning luwih becik ditingkatake lan diundhakake supaya luwih monjo lan luwih kabiyawara. Iya Petruk, nggih. Coba to. Nek teng pundi-pundi bedaning panembah, bedaning kapitadosan menika dados sarana cecungran. Ning nek teng Karang Kadempel mboten, Karang Kadempel menika bedaning panembah, menika mujudaken setunggiling kerukunan antawisipun setunggalan setunggalipun. Sing siji ngurmati panembahing sing siji ngurmati panembahing sing siji. Mula Karang Kadempel niku arang gontok-gontokan, arang padha regejegan. Anane ming sayuk rukun marsinamatan daya dinayan tunggal cipta rasa karsulan karyane mujudake setunggiling desa ingkang kaluka tinimbang desa liyane. Lah terus niate Semar napa? Tentrem ayem ming Karang Kadempel menika aja kok ming tekan Karang Kadempel tok. Sing jeneng napa-napa niku isane gedhe niku apike seko cilik. Mengke nek ujug-ujug gedhe niku terus jeblok. Adan. Iya Petruk. Nggih. Mula saka cilik sing jeneng arep tekan dhuwur niku ya alon-alon lemunggah aja terus mencolot. Mengko nek kepleset ndak malah gegeblak, malah ora apik. Lah niki gandeng Karang Kadempel niku wis apik digawe apik meneh supaya desa kiwa-kiwa nang tengening Karang Kadempel niku padha kepengin tentrem kaya Karang Kadempel terus tiru-tiru supaya kiwa tengening Karang Pradesan Karang Kadempel menika padha kepengin tentreme kaya Karang Kadempel terus melok-melok sing dikersake bapakne Semar. Ngono Petruk nggih. Lah ning bareng wonten niku kula sarujuk, kula matuk, kula cocok. Ning kok terus Semar kendel mawon. Bapak niku meneng mawon. Lah terus kula jawil, jane ngopo Pak? Ana bab sing abot apa piye? Nek perkara Prabaya perkara Brana Picis dibutuhake, mengko aku tak matur ndara-ndara Pandhawa mergo bapak iki dadi pengayomaning Pandhawa, bapak iki dadi ponokawaning Pandhawa. Nek ora duwe ya nyuwun karo para Pandhawa. Ora Petruk, aku ora duwe niat mbangun perkara iki utawa mbangun Karang Kadempel iki nganggo srana Prabaya ora. Ning kabeh masyarakat arep tak caketi atine. Ayo to, didudah rasane tresna karo bumi kelahirane. Tresna karo bumi wutah getihe ya kuwi Karang Kadempel. Dadi ora usah nganggo Prabaya, bangun desa nganggo Prabaya niku entekke dhuwit. Mengko mbangun bangun tanggul terus di napa diborongke. Lah niku tegese entekke dhuwit. Ning masyarakate supaya sayuk, sayek, saeka kapti, tetunggalan manunggal ayo to. Iki apik dienggo dhewe, iki becik awak dhewe sing ngrasake. Mula ayo bareng-bareng padha dibangun. Nah ngaten niku arepe bapak. Iya Petruk kuwi becik banget nggih. Ning kok bapak niku paring pangandikan
bapakmu paring mangandikan piye? Srana iki bisa lancar, srana iki bisa rancak. Kabeh para kawula sakarang kadempel bisa ngrasakake ayem ayem tentrem. Waton syarat sranane kaya sing nalika aku ngimpi kelakon, Tru. Bapakmu ngimpi apa? Bapak niku ngimpi metik sekar jambu diponirmala kalih pelem pertangga jiwa. Niku sing abot teng riku niku. Bapak niku ngasta kondur wujudipun sekar jambu diponirmala kalih sekar pelem pertangga jiwa. Mongko jambu diponirmala pelem pertangga jiwa niku thukule meng neng kayangan. Lah terus kula cancut, saiki gareng piye sing tuwa? Saguh munggah kayangan ora? Gareng sambat nek awake lara kabeh. Nek kon munggah kayangan mboten iso mergo kayangan niku munggah gunung himawat sing dhuwure ora karo-karuan. Dalane menggak menggok lan sak piturute. Iya, nggih. Lah terus gandeng gareng ora gelem kula saguh. Dilalah kok Bagong ya saguh. Ayo, Gong. Heeh. Arep kula karo Bagong wau tekan mriki ora bareng. Kowe metu ngendi to, Gong? Serungga. Oh. Kowe metu parang trites mesti ngata tro. Heeh. Nilai losmen to kowe? Ora. Ora ya. Wah, kowe iki. Napak tilas. Napak tilas dengkulmu melancap yo lah. Senengane aja sok buka wadine piyaga-piyaga. Ngerti gak aku? Aku mula omah, aku liwat Serungga. Ayo. Arep mampir none. Simbah malah gerah. Ya ora apa-apa. Lah sak banjure mila sowan kula sampun Bathara Guru menika wonten sukalelaning penggalih sak mangke paring ogungan. Keparenga sak mangke mandhapaken sekar pelem pertangga jiwa lan sekar jambu dipunirmala menika kaparing kula dhateng Petruk niku bapak sing nyuwun. Omonga Bathara Guru, omonga si Manikmaya. Aku wis ora mapan ning kayangan. Aku wis ikhlas dadi titah, aku wis ikhlas dadi menungsa lumrah. Nek nganti Bathara Guru kok ora menehke kembang jambu dipunirmala, kembang pelem pertangga jiwa, aku sing arep munggah ning kayangan. Bathara Guru njaluk tak walik mripate, ngoten niku. Ya, Gong. Ora aku ora krungu kok. Ajar lho kowe. Ora ana kata-kata ngono ki ora ana. Kowe senengane nambah-nambahi kok, Truk. Wah, bapak iki wong sopan kok wadake ora ana kata-kata kaya ngono kok. Apa bapakmu ngendika kaya ngono? Jane mboten. Iki namung kula iki mawon supados swasanane rada tegang ngono lho. Pripun? Dipun paringake napa mboten? Nek diparingake dina niki aja kula boyong kali Bagong, dene ora. Kula kaparingan Purbawasesa. Truk kene maju tak sebul mbun-mbunamu. Nek wis tak sebul mbun-mbunamu, kowe munggah ning kayangan. Nek guru ora meneke kembang jambu dipunirmala, kembang pelem pertangga jiwa, kowe ngamuk ning kayangan. Ora ana sing iso menang karo kowe. Arepa Manikmaya nggunakake cis trisula, guntur geni guntur angin, ora bakal iso ngobong awakmu, ora bakal bisa temomo ning awakmu. Nah, nuwun sewu mula mbengi niki kula rada ngleleng. Ane kula wis disebul mbun-mbunan kula. Kula mboten ajeng pripun-pripun. Upama panjenengan dawake guntur geni guntur angin, nek kula ora apa-apa, ning mang dawake Bagong. Bagong dereng disebul mbun-mbunane. Wah. Semari banci ndek banci ladan. Ha iki engko sing dadi korban aku ngono. Kowe wis disangoni daya kawijayan karo bapak, aku blas e. Ayo engko nek ditamani cis trisula sing modar kowe. Modar ning kene. Aja kuwatir Bagong, wong mati ning kayangan ki jujuk swarga. Wis. Wis Truk, kowe bali yo dhewe. Aku tak mati ning kene. Aku ngendikane Bathara teko iki, hus. Bathara Antara rada iki nek mati ning kayangan ki bakal munggah swarga. Ah. Wis, kowe ning neraka tak idiak sirahmu. Lamet ya Truk. Sing ngomong sapa wong mati ya didelok ala becike nek ala ya nyemplung neraka nek becik ya nyemplung swarga. Ora ana kok mati ning kayangan jujuk swarga iki mudhapusi Bathara Narada. Wah, asem e. Ora tak njujuk lho. Agenge pancen trembelane kok iki.
Iki beneran terus lagi kami tuh aneh kayangan ada jak-jak. Ajak ora, ayah jak, ajak ya wes. Ngono kok geger ora. Ngono Petruk nggih, nyun mangapunten. Namung seden sedelo ki mawon. Mangke menawi sampun paripurna nggihipun damel srana syarat inggih menika wujudipun pambangunipun padukuhan utawa desa Karang Kadempel. Badhe kula konduraken, upami dipun paringaken dhateng bapak malah bapak matur nuwun. Hah, syukur kinarya pusaka wonten ing Karang Kadempel Bukulun. Jaja muntap lir kinatap duka yayasine pi. Petra kocak ngundarandir idup nyomangolon coko wadanani rombaranang ing hong kakang rodo kados pundi kakang ala ndara dase tadi napa sing nglatrakan sekawit kala wau jebul wonten nyatanipun. Kula mun jatuh sepaduka dipanisi Bathara Guru nek Pandhawa ora duwe niat apa-apa ya kiwa tengening Pandhawa serati sratining Pandhawa. Lah talah nyata-nyata. Petra sowan njaluk kembang plemertangga jiwa kembang jambu dipun nirmala. Monggo Purbawasa nasta paduka dipanisi Bathara Guru dipun paringake menapa mboten? Nek ora diparingake ya kudu isa nundung Petra nek diparingaken ya. Menika langkung sae jan nyatanipun ingkang mbetahaken menika Semar Badranaya Kakang Semar Nayantaka menika kadang paduka sepuh piyambak. Inggih Kakang. Nanging menawi kula paringaken sak mangke menawi kawanguran dening para titah sanesipun. Tan wurungoki dinten kula menika dewa ingkang bancinde banjiladan. Ah, leripun. Sampun kata ingkang badhe nyuwun sekar plempertangga jiwa miwah sekar jambu dipun nirmala. Mboten kula paringaken nanging sareng kula warga kula piyambak ingkang nyuwun tumunten kula paringaken menika mangke dados alok ing para titah ing mapan wonten ing Janaloka Kakang. Ah, wis monggo. Ning kudu ngati-ati lho, Di. Ngati-ati le atur wangsulan lan Petra Kantong Bolong. Ning nganti panjenengan sisip gone paring pangandikan lan Petra Kantong Bolong, ah arep apa kan bocah niki bocah lantip. Batur niki batur sing pinter. Mengko ndak kriwikan dadi grejekan geguyon dadi tangisan ndak kayangan digojak-jakan dening para panakawan. Petra dalem ulun bakal maringake ya kuwi wujuding sekar plempertangga jiwa lan sekar jambu dipun nirmala. Estu Bu Kulun? Iya Petra. Nanging luwe becik gandeng sekar mau kudu dipethik sarana ulun pribadi ingkang methik. Mula kula ngenten ana ing repat kepanasan. Oh nggih. Sawise kita mapan ana repat kepanasan, mengko ulun merpeki lawan jeneng kita. Kita bakal ulun paringi wujuding sekar plempertangga jiwa lan sekar jambu dipun nirmala. Oh nggih, siap. Nek panjenengan kaya ngoten kula niku mboten badhe anduh kepareng pekaman paduka wong kula Bathara Guru mboten. Nek dipun dawuh nenggo wonten ing repat kemanasan sedika kula tak mundur saking Datulaya utawi Bali Marti Kundamanik. Ngentosi sak bibaring peping pepanggihanipun para Jawata, kula ngentosi rawuhipun Iwang Pikulun Bathara Guru. Iya, panakawan Petra. Menawi ngaten nyuwun pamit Pikulun. Madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Pukulun Rada kula nyuwun pamit. Ah ya Petra sing ati-ati. Pukulun Bathara Indra kula nyuwun pamit. Ya ya Petra sing ati-ati. Pukulun Yama Dipati kula nyuwun pamit. Ya Petra sing ati-ati. Pukulun Menarian kula nyuwun pamit. Ya ya panakawan sing ati-ati. Sampun Pukulun, kula nyuwun pamit ngentosi wonten ing repat kepanasan. Ya ya panakawan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Panakawan Petra. Oh,
pandhita kang nyara wangsit Pindha Kumbang. Pindha Kumbang ngajap ping tawang susah angin ngendi ngone. Susu angin ngendi ngone. Kakang Rodo, menapi? Petruk sampun kersa mundur. Lah menika kok kadangipun Petruk Bagong tasih mogok-mogok wonten ing mriki. Kowe lha dalah iki bocah iki areng apa ya? Bagong kita iki, Petruk iki wis metu nang tempat kemanasan kok kowe kita durung metu iki piye? Metu kok dipeksa. Lire piye kita ora gelem metu? Ra ati kula kok ora kepenak ya. Ora kepenak perkara apa Bagong? Nek Petruk mboten patoso nggateaken pengendikanipun Iwang Pikulun Trada, ning nek kula kok setiap omongane piyayi niku tak petung, tak glejah. Tak goleki iki lereke kata-katane iki nendi? Mengkono. Nggih. Lah terus panjenenganipun Iwang Adipu Kulun paring pangandikan. Niku kula bundeli teng ati kula. Jane nganten mawon. Luwih becik jujur mbangane sampean tumindak sing ora jujur mengke gawe gelo atine Petruk. Gawe gelo ati kula. Mengke kayangan rusak mergo saka pakartine Petruk aulung sampean jujur. Pangandikaku sing piye Bagong? Akeh wong sing kepengin njaluk kembang jambu dipa nirmala kembang pelemperta nggo jiwa. Mboya ulun paringake. Yen nganti ulun maringake kelawan Semar ateges padha ngarani yen to kula warga diwenehi ngampil nek wong liya ora diwenehi ngampil mengko dikira mban cinde mban ciladan. Ayo ada. Nggih mboten? Iya Bagong. Nah, dengan melihat kata-kata itu. Bocah iki omongane kok tekan kaya ngono iki piye ra? Kanthi niti priksa kalimat kaya ngoten niku kula nggadahi pemanggih lan kula saged menggaris ngandhapi. Ora daya kowe menggaris man ngandhapi ki apa? Menggaris bawahi. Kalimat panjenengan ateges panjenengan mboten ajeng maringake wujuding kembang pelempertangga jiwa kalian kembang japundi dipa nirmala. Nggih napa mboten? Kakang Rodo kados pundi? Ala dalah konangan karo genjik siji iki. Wah, dalah Petruk ora iso. Ora iso gagapi mung jane adi guru lah kok malah Bagong. Sing iso nyurasa mung jane adi peran manik po ya dheweke ora trima lan ora gelem metu nang repat kepanasan. Ah, dados pundi iki? Nggih kula piyambak bingung. Pun saniki ngaten kemawon. Kalah cacak menang cacak dipun belakaken kalian Bagong. Ngaten Kakang. Nggih. Monggo kula turu bloko. Kita us. Napa ya jenenge? Ulun kula turu bloko kalian kita. Tetep kualik, tetep kualik. Panjenenganipun pukulan kula turu kita. Aduh. Kula turu bloko kalian ulun. Sakaremu, sakaremu. Bagong nun. Bloko suto blak kutang terus terang. Waduh. Kata-katane kok kaya ngono to. Kata-katane piye? Aku mau bloko suto blak kutang terus terang. Mboten neh. Genteng. Bagong wong edan ning kayangan ki ora kena saru. Sing saru ki sapa koteko? Hus. Ana wong saru kok. Omong ngirake blak kotang terus terang kok. Saru ora. Prasaja wae. Nggih. Yen to Semar bakal nyuwun pelem pertangga jiwa wujuding kembang lan kembang jambu dipa nirmala. Yekti Semar nerak pacak nerajang perbatang. Lho, sebab apa? Aduh. Sebabe? Sebabe Semar kuwi titah. Semar kuwi titah. Jare Kakang panjenengan. Kang Mas panjenengan, sang Iwang sapa mau? Ismanto. Ismaya. Heeh, Ismaya. Iya. Lah padha karo Semar niki uripe ning donya, ning jane statuse dheke wong KTP-ne wae kula delok status dewa. Ngoten kok.
niku ateges Semar niku dewa. Sampeyan aja terus beda-bedake Semar karo panjenengan. Dume panjenengan dadi dewa teng Kayangan Suralaya. Dume panjenengan Semar urip ning adya padha terus sampeyan beda-bedake derajate Semar karo sampeyan. Niku jenenge ora apik. Monggo sampeyan padha-padha putrane modar aku. Coba. Wah, ora denge kok dadak omongan ora. Ya anake sapa? Ayo anake bapakne. Bapakne sapa? Empuh. Sang Hyang Bathara Tunggal. Nah, Sang Hyang Bathara Tunggal. Sing biyen jare lahir ceprot wujud ndok. Nggih to? Ngerti kaya ngene tak dadar. Modar kabeh sisan. Mak goreng kei Lombok ora ana Bathara Guru. Ora ana Ismaya. Ora ana Seja Mantri. Mlebu nang wetengku kabeh. Wah, cakok nekate kaya ngene lho. Iki nang kayangan kok nekate sak penake dhewe iki piye? Tetep ulun ora bakal maringake. Weh, nek ora gelem maringake, Petra wis diparingi daya kekuatan karo Semar. Rawe-rawe rantas malang-malang mesti bakal tak putung. Dawuhe Bapak Bagong, kowe anakku sing tak tresnani. Petra tak wenehi kekuatan. Aku percaya karo omonganmu. Mergo kowe iki tim sukses Semar Badranaya. Mula kowe kudu iso omong ning ngarepe Bathara Guru. Nek pancen Bathara Guru amenehake sakarmu tawene Purbawasesa, aku kakangne Bathara Guru, kowe wenang gawe geger ning kayangan. Mastu nomo sidam sekaring bawro langgeng ngilai ngawi geno mastu pun nomo sidam mastu iwang jagat karena sinam tondo kawisan ini bisa panjang kunjung pasir lagi lagi nganeng gini negari ku ditengkai ke ini malah janturan ini ngapa cahaya wah lah ngilai ini sebutan yang para dewa aku ya iso neng ngilai sekaring bawro langgeng sekar mayang. Wah, isi kelingan lagune gomblo. Kowe lah, pukulan tepangkale gomblo. Ae sembo ora caturan ora. Aku ngerti lagune ora. Iki sapa iki? Bathara Indra, ngati-ati ya, Nger, ngati-ati. Nek musuh liyane kita kena sembrono ning bocah iki ndugal kewarisan. Ngerti ta kowe kedadeane Bagong iki saka sapa? Mula Bagong kuwi ndugal kewarisan ora luput senjata tawa ora tahu kena walat ora tahu kena apa-apa mergo Bagong iki dumati saka ayang-ayangane Semar. Weh. Berarti aku dua anake Semar. Kita kuwi kancane Semar ingkang dhisik dhewe janjane pancen Petro karo Gareng kae luwih kalah tuwa lawan jeneng kita. Wo asem. Oh diterno gajule sirahe tenan. Kok digajule sirahe ora kualat tuaku kok. Bagong, non waspada, no nggih ulun Bathara Indra ulun putrane Bathara Guru ingkang ngangka catur angka papat iya mbarepe sapa lho perkara mbarep karo ragil kuwi dudu perkaramu putrane Sang Hyang Manikmaya kuwi pirang-pirang cacahe persasat Jawata iki putrane panjenengane kabeh wah edan luar biasa ora kabeh. Apa ora? Musuh Bagong omongan iso diteguk-teguk ora. Kuwi jenenge nyalahi peraturan ning pemerintah. Ana apa? Apa gunane ana BKKBN? Penyeluhan keluarga. Kena ngapa Bathara Guru anake pirang-pirang? Kuwi teges ora iso dadi patuladaning para titah. Dene dawuh karo para titah, cukup dua saja. Apa itu? Ha iki kok anake sing ngono papat. Sendra, iki gak ditanya ana wae malah sekarang kok. Aku ditanya, aku tiba dene ngenengi teko, tumplak kabeh. Ora dojok kabeh semono. Wah, lah trendelo tren iki. Sumuk malah enakku. Gagas Bagong malah keringetku dreweran ora karo-karuan. Bagong, kita aja wani karo Kanjeng Rama Pukulun. Mergane Rama Pukulun, lho, Rama Pukulun ramamu apa piye? Mulai banget dipukulun tumindake ora jujur akon karo Petro nunggu neng jobo neng jebol penjenengane arep blenjani karo ponokawan Petro monggo Petro iki kakangku
sing dikongkon karo bapak iki werna loro anake Semar siji Petro loro Bagong. Nek Petro ora dong kalimate utawa pengendikaning para dewa, Bagong sing iso nglejah pengendikaning para dewa. Mula wektu dina iki kula njaluk keterangan sing gumathok. Nek ora dikake Sekar Plem Pertangga Jiwa, Sekar Jambu Dipanirmala, Lena pangendamu penek dhewe. Dipenek dhewe apa enak wae. Aku kulino nyolong. Nan apa enak tak yok gogro kabeh kembange. Aja ngawu gawan ngawur. Ya wis men. Yen kita wani kalian para dewa, tegese kita bakal cepak pati kita Bagong. Pancen kuwi sing tak gayo. Urip ngopo bendina mung bayar kreditan wae. Esuk 2000, awan 2000, sore 2000. Urip kuwi wis terprekoso. Cidok kowe tak kredit tok. Lah cidok e kok dikredit iku bangetan lho. Ya men sak karepku. Sedeng rusak urung lunas ya wis. Ngrekoso malah uripe. Kita metu njaba tunggu ning repat kepanasan. Mboten. Kula tetep ajeng nyuwun keterangan. Diparingke napa mboten? Yen diparingke kayangan ayam ayan tentrem. Tentrem tentrem. Yen ora diparingke dening Wang Pikulun Manik Maya. Rubutan para dewa. Kowe lha bocah iki ya suarane kok ya sakmene. Ayo. Sapa kene sing dadi senopati ning para Jawa to? Yen perlu ya Mas Dipati iki kon jabot nyawane. Bagong, urung jabot nyawa kok tetek untune jabuti untune. Sing kondange Wang Pikulun Bathara Grama. Brama, Brama. Sing iso ngobong apa-apa, apa rumahmu aku kurang gawe ember. Bathara Brama metu guyang legane ngaten. Mlebes banyune. Ayo sapa meneh sing arep ngrubut karo Bagong? Nek ora tak kayangane iki ndak dewa-dewa jauh adil. Bangane Semar munggah ning kayangan wong tuwek ketayalan. Luwung Bagong sing ora trumo ning kayangan. Metu jopo ora metu ulun bopong ning jopo. Ayo, kowe arep bopong aku piye kowe Bathara Brama? Bali meneh ki piye? Endra, Endra. Iki gak merucut ki piye? Apamu kapan kowe ya? Lendange tak kethok. Aku mbrojol dhewe ayo. Ah, Bagonge sepeleke cah digdaya. Nek men digendhonge ya, aku digendhonge. Sok tak tibake dhewe. Saking kesele. Kono rono kono. Pegel aku ana. Weh yang mati mati. Weh Bagong gendong. Yeah.
Kakang Rodo kadhi pun dilalampan ing kayiwangan kadhi namung sejatosipun menapa ing paduka dawaken menika yeksosipun namung badhe mbabar dhateng swasana ing mboten sae ing mesinipun paduka menika paring palilah dhateng Petruk Amboyong wujuding sekar Pelem Pertangga Jiwa lan sekar Jambu Dipa Nirmala inggih Kakang nanging kula nggadahi pemanggih sanes pemanggih dasundi Kakang Semarang giripun badhe mbangun karang kadempel menika kuwatos sing manah kula ngembari dhateng pangwaos ulun Kakang. Ah, lha panjenengan menika senganipun gadahi raos sing mboten sae dhateng Kakang Nayantaka. Lah cobi to. Namung derajatipun desa kemawon lha kok badhe ngembari dhateng pangwaos Paduka Dipramesti Bathara Guru menika rak mokal kelampanipun. Nuwun sewu. Sampun kathah para titah ingkang sumuyut dhateng Kakang Nayantaka. Menawi ngantos Malik panembahipun lajeng sami manembah dhateng Semar tumunten lirwa dhateng panembah kelawan panjenengan ulun menapa mboten nami menika ngrisak dhateng kayangan mboten mboten malah Semar menika ingkang tansah nuntun dhateng para titah supados tansah manembah dhateng panguwasaning Dat Kamurweng Dat mboten nembah lan panjenengan nanging manembah dhateng murbaning Hyang Mahanasa inggih Sang Hyang Dat Kamurweng Dat tegesipun Gusti yang karya loka mekaten Kakang nggih nanging tetep kula mboten matuk miwah kula mboten rujuk menawi paduka dikru mboten matuk tuwin mboten rujuk menawa badhe kelas menawi kaya menika mangke badhe ten rusak dening ponokawan kula ingkang badhe manggi dhateng Petruk kelawan Bagong namung saderengipun Kakang Narada kula aturi ndhawuhi dhateng para Jawata nggih supados ngunduraken Petruk kelawan Bagong syukur bagi menawi Petruk kelawan Bagong kasoran mengsah para Jawata kula mboten badhe ketayalan manggi Petruk lawan Bagong nanging menawi para Jawata mboten kewagang nandhingi ponokawan kula aturi matur dhateng ingkang rayipun Jatimurti kula ingkang badhe paring wangsulan dhateng ponokawan kekalih menika Kakang. Ah dalah nggih monggo lajeng sasampun menika kula ingkang badhe mandhap wonten ing Janaluka kersanipun niti priksa dhateng kawontenanipun Kakang Nayantaka menawi saged badhe kula emutaken sampun ngantos ngembari dhateng pangwaos ulun nanging menawi mboten saged kula nuwun sewu paripaksa kula mentala dhateng Kakang Ismaya. Ah dalah panjenengan menika senengane ngurupake geni memungsuan dhateng Kiai Semar Badranaya. Ha iki monggo monggo ning nuwun sewu lho Narada tunggak waru tunggak dap-dap tegesipun menapa Kakang menawi wonten menapa-menapa kula mboten melu-melu kula mboten melu garap kula semanggaken ala becik bener luput panjenengan ing kedah nanggel. Inggih Kakang Rodo. Ayo kula semanggaken. Penyarikan kula wonten timbalan ing adawu budhalna kang padha sebo. Jeneng ulun Nedya Mudhun saka ing Silakanda Waru Binanggun manjing Telenging Suralaya. Kula ana ning stangan dawu, remadal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik penyarikan. Purna gatining pananggilan. Sang Hyang Manikmaya Arsa kondur manjing jroning kayiwangan kayap sangganing para widodara, widodari. Ingkang sekedhi kurang sawiji lumampah lon-lonan katingal saking mandrawa mubiar busanane nganti kaya Sang Hyang Pratanggapati kembar sewu nalika semanten bregetek tindaking Sang Hyang Jagadgirinata katinon saking mandrawa kaya gumebyar busananira aku wis metu nang repat kepanasan kok kowe jek kene ning Suralaya kok ngopo e tak gawe rame sisan lho digawe rame sisan piye sinuwun Jagadgiri Pratingkah kowe ra kelingan to kendikane nek nganti Kembang Pelem Pertangga Jiwa karo Kembang Jambu Dipa Nirmala kuwi diwenehke karo Petruk mengko dianggep Prabu kula niwang Jagadgirinata kuwi piyai sing ora adil dewa sing ora adil kanthi aku menggaris ngandhapi kata-katane Sinan Prabu anu pukulan Bathara Guru kuwi aku curiga apa? Curiga curiga ya apa? Wih lho, orang percaya wih lho cubriya, nah aku cubriya Hyang Pikulun Jatimurti, Hyang Pikulun Bathara Guru mesti orang arep meneke kembang sing tok jaluk neng kowe tekan repat kepanasan ini mesti mengar dihapusi atau diwenehi keterangan sing janjane sekar utawa sekar Pelem Pertangga Jiwa sekar Jambu Dipa Nirmala kuwi orang bakal didunke neng karang kadempel aku metu nganti digotong karo Yama Dipati ya, Tru. Oh, masa? Iya.
Belang mergo doke tok e do wedi kabeh aku ngamuk nang kayangan. Bathara Guru la unek-unekke. Lho. Kowe ora disotke. Wes ora mandi. Aku kok disotke. Sing jeneng go nangker tak uyuhe dumite mlayu kok. Apa meneh mung disotke dewa. Ha terus iki titenono mesti dewa-dewa do tekan kene. Nek dewa tekan kene kowe ngati-ati lho, Tru. Nek kowe kon bali aja gelem, bali kena ning bareng karo Sekar Pertanggajiwa, Sekar Dipanirmala. Ya, manut karo kowe, heeh. Tuti lamun katututan lamun mangsa prawira dikdaya prawira dikdaya runanggana magawe gelari rawang wang bener kandamu iku. Mah kandhane kok sing iso ngapusi jebul ora mung menungsa, dewa ya sok ngapusi. Ha iya. Ngati-ati lho, Tru. Rasa kuwatir ku, aku wis disebul bun-bunan kuping telu karo bapak. Jari bapak aku digdaya, tak jajali nek mungsuh dewa iki menang apa kalah. Ngati-ati. Heeh. Malah kowe wae sing ndelik. Ngopo? Kurung disebul to. Nadyan ora disebul dening bapak. Coba nih, aku nak mungsuh dewa terus. Menang apa kalah kira-kira? Kita kalah. Apa? Aku kira disebul kok. Rawa-rawa masalah. Men, kalah ya men. Ya wis, diantepi ya, diantepi. Bakti kula kunjung pukulun sang Bang Bathara Indra. Ya, pitulung tak tumpu, pangestuku tampan ono. Nggih, sangat anggen kalau dadosaken jimat. Pulun Dra Brama bakti kula kunjung. Ya, pitulung tak tumpu, pangestuku tampan ono. Kula pundi? Sing mburi sapa, Tru? Bathara Brama. Wah, iki sing seneng sok ning radio. Lho. Sapa? Brama Kumbara? Udu. Udu Brama Karak. Wis kuna banget kok aja ditokke to. Wis do lali kuwi iki wis. Kuwi jaman cilik-cilikan kuwi Brama Kumbara kuwi ora. Heeh ya. Heeh. Pukulan Bathara Indra bekti kula konjo. Ya Bagong tak tampa. Kuwi mau tak gendong kok merucut. Sampeyan ning gendong ming angas-angas kok. Ora serius mula kula nggruk. Kula obah wae tiba terus mlebu meleh teng Suralaya. Iya. Nggih. Terus dibopong karo Kakang Pukulun Bathara Yama Dipati. Ha nek nika le nyikep tenanan nganti rasa ambegan aku. Nganti tekan riki niki Bathara Brama bekti kula konjuk. Iya Bagong tak tampa. Pangestu ulun tampan ana. Nun nggih sangat anggen kang dadosaken jimat. Saya terus tak golek banyu. Lah ngopo? Kae Brama kae dewane geni nek ora disiram kok ndak. Ora murup genine ade ciloko rasa rasa aku sebul bun-bun aku ping telu rasa kuwatir kok kuwi gatosipun ngemban dawuh timbalaning Wang Pikulun Jatimurti ya Rama Pukulun Sang Hyang Jagat Nata Petruk dina iki kowe kon bali ngandel ora terus Sekar Pertanggajiwa Sekar Dipanirmala ora bakal diwenehake marang kowe mergo kuwi kembang kayuwangan ora sadengah titah iso mboyong wujuding kembang kemapan ana ing kayuwangan. Mangga riyen to. Bapak niku ya dewa. Ya wong bapak niku wujude titah. Ngoten. Dadi nek bapak nyuwun Sekar Pertanggajiwa Sekar Jambu Dipanirmala niku wis sak trepe wong bapak niku ya panjalmaning Jawata. Ngoten. Kok ora digeparengake? Kok Iwang Pikulun Bathara Guru ngendika nek ora saben titah iso mboyong Sekar Dipanirmala lan Pertanggajiwa. Niku ateges Iwang Pikulun Bathara Guru wis nyebratke bapak minangka dadi ganeping Jawata. Mongko nika titih sing sang Iwang Bathara Ismaya. Riwon, kula nyuwun keterangan.
Nek kula entuk keterangan sing gumathok ora apa-apa kula bali, kula tak matur kersane bapak. Ning nek mengke bapak nesu, weh dadi manik moyo wis ora nganggep aku kakangne. Petruk ora sa melu-melu. Aku tak munggah ning kayangan. Sapa sing wani karo bapak? Ayo. Wong sulon, Dro. Apa sing demangke Petruk iki betul? Iki mumpung aku karo Petruk isih gedhe palimarmane. Ora ngamuk ning kayangan. Nek nganti aku karo Petruk ngamuk, upama aku kalah, aku medun ning omah. Neng karang kadempel, Pak, aku diajar karo Bathara Indra, karo Bathara Brahma. Nek bapak nesu piye? Eh, blegegeku gegu kesatu lito, lit. Mel. Indra karo Brahma kok ngajar anakku tersayang. Kepengen ora suwe le dadi dewa, munggah neng Sulendra Bawana, munggah neng Swarga Dahana, ngubal-ubal entut mudhar. Ngantute bapak iki wih. Aku wingi dintute patang sasi opname. Ya, Tru. Ayo sembrono ora. Wose gelem bali apa ora? Nek kula pulun wangsul pinawamu. Yen mboten pulun wangsul, mapan tak cemplungke kawah condur di muka. Waduh. Gong, cemplungke kawah condur di muka. Ora apa-apa, ndung adus kok awake dhewe. Kawah condur di muka iki apa? Kolam to. Wis. Kacau jadi muka kui geni utawa neraka sing nggo ngukum wong sing tumindak angkara. Isine geni tok kui nggo nyiksa wong. Aduh. Ya ya mulai. Lho kok jane mulai pita? Wis wajut tak waneni kok mulai. Rasa wedi to. Kawah condro di muka dicemplungi wong ora salah karo awak kaya awake dhewe iki genine adem. Sing kandha sapa? Aku ngono. Lah nyoto apa ora? Lho mbah aku meng ngarang kok iki. Kowe ngawur senengane ra. Kula temboten pura wangsul. Yen ngono kowe wani karo Bathara Indra. Estunipun kula mboten wantun. Ning gandeng panjenengan meksa kali kula nggih nyuwun pangapunten, Petruk. Isih gedhe paling marmulun kawan jeneng kita. Ayo bali. Bali apa ora? Wangsul kula nek nganti didukani bapak, kula isin, kula wirang. Mula nyuwun sewu kula mboten ajeng wangsul. Yen kowe ora bali tekse wani karo para Jawata. Nyuwun sewu mboten ajeng wantun. Kula mengke pengen boyong Sekar Pulang bertonggo jiwa Sekar Jambu Dipuanirmolo niku tok nggo saat bapak liajeng bangun karang kadempel kok pukulun. Disebul ndase. Hooh, Kang. Wah, Semar iki ngapusi. Semar iki biasane sok omong ngono lho. Gedheke atine anak ning jane ra ono apa-apane. Ajare wis disebul sirahmu, kowe iso digdaya mungkuli dewa. Adantem Bathara Indra kok aduh mati aku. Aduh gedhe wae sok nang mati aku. Apa iya kowe? Kok aku isih ngrasake lara e. Wah, wis. Ya mulai ya ajare Semar. Lah ngopo? Ngapusi kok. Nyatane musuh dewa ya kalah kok. Kok tendangane aja kok kae bapak kok. Bapak-bapak piye? Ha terus piye njaluk bantuane sapa? Wis. Ha kowe. Terus. Kowe wae sing disebul Semar wae. Aduh mati aku. Apa meneh aku sing urung disebul? Diantem pisan iso almarhum. Oh, nganggo pikiran kok nek omong iki. Aku ora nganggo kekuatan apa-apa kok kon mungsuh. Para dewa iki terus maksude piye? Petruk, aja mlayu. Adine arep melu-melu. Kowe arep ngewangi karo kakangmu, iya. Arep ngewangi karo kakangmu. Ayo, wani karo Bathara Brahma.
aku nyipto geni kobong sawakmu mati nang kene kowe. Ayo. Sing apa meneng wae. Terawat teratapan nang aku wajah. Ayo wani kowe. Yen pancen wani karo Bathara Brama, yen perlu krubuten wong loro ora bakal tak tinggal loncat. Lah kok ya kaning ya temen lo ya uripku. Mati nang kene kok. Buri kae jurang jero banget. Arep mlayu karo aku nang ndi? Kowe ngapa nangis sih? Kowe mati karo aku tenan, Le. Ketemu Bathara Brama kuwi nek nganti nyipta geni kowe karo aku kobong. Mlayu. Mlayu matamu kowe. Iki lho jurang iki lho. Repat kepanasan ki dhuwur gunung, dhuwur banget iki jurang arep mlayu nang ndi? Rene yo nangis. Yen pangapunten pukulan. Kula sing nyunaken pangapunten Petro. Bali ora. Bali pripun? Mboten wonten dalane. Bari liwat papan tuh dalan sing bener. Kondo karo bapakmu. Siwa Semar aja ngarepake Sekar Jambu Dipanirmala lan Prelem Pertangga Jiwa. Walah. Iki dhewe tekan omah isih dunek-unekke bapak lho. Ya nek mung dunek-unekke. Nek diunek-unekke nganti kaya ngono kae monggo bapak iki nek ngunek-unekke santen-santen tenan. Bagong Petruk anak kongkon rang rampunge. Wes tak kandhani to nek aku ki kakange Bathara Guru. Kowe rono ki kowe sowan Pak Lek. Pak Lek Bathara Guru njaluk ya sing apik-apik. Bali tekan omah ora entuk gawe. Gwabrak apa anak kaya ngono. Cuma rak cangkeme ngono ku ya. Heeh. Mesti kelara-larang. Iya iki nggih pun Mbah. Mbangane kula wangsul tekan omah ming dolak unekke bapak. Wis gong modar nang kene ra apa-apa le. Mati caloro diwujudi ya le. Ora apa-apa wae. Ana ku cilik-cilik terus. Ora apa-apa, kowe ninggal anak wis gedhe-gedhe gek bojomu lempoh. Bojoku ayu wae. Ditinggal ya maneh-maneh degomu mlocot ora. Kowe senengane kowe mati penak das utangmu akeh. Oh, ayo nek mati aja-aja. Lah witine wis ora ana dalan. Wis kowe karo aku manut wae kok. Dikapak-kapake manut waton pasrah wae. Kene margane pati yen maneres manut perkara engko bapakmu ora trima perkarane karo Kanjeng Rama Pukulun Jatimurti sing wigati anak-anake. Wis wani gawe geger Suralaya. Keluputane titah sing wani geger Suralaya mung wajib dihukum cemplungke kawah Candra Dimuka. Ing kene marganing patimu kowe ponakawan Petruk. Wah! Sopo Gong? Kancamu apa? Kaya kancaku sing parkir nang imah giri kae to. Rambuté ya rewo-rewo ngono kae. Lha kok gereng ya, Gong? Hah? Kok gereng ya? Buta kae le, hah? Buta? Heeh. Lho sapa ya, Truk? Monggo pukulan Bathara Kala. Engko nek pukulan Bathara Kala kae mung duwe pamrih kae mesti. Ngewangi kowe engko nek dewane kala kabeh, Petro, Bagong, aku luwe. Kowe dadi panganku, modar. Mati meneh. Piye to iki kok ora ketoke ra penak terus to, Gong? Kowe iki le gawe sanggit piye, Tru? Awake dhewe kok ngrekoso terus iki piye to? Wis rasa dadak. Piye-piye kalah cacak menang cacak buta kae tututi takoni sapa kok yo ah!
Truk. Kancamu, Truk. Ketarane. Aku ingin kenal ya, Truk. Truk. Siapa, Truk? Kau kan di kancang geleleng ini. Mbah, aku ora ngerti. Aku iki ora ngerti. Aku kono tepung karo kowe. Kowe iki senengane ngapusi. Sapa? Nuwun sewu, kula niku bingung panjenengan kok nyebut kula Petro ngoten niku. Panjenengan kenal kalih kula lho. Oh, ladal. Ora kenal sebab piye kowe tau urip bareng karo aku. Engko gek kowe iki ya buta to. Udu. Ngaku wae mulane wingi pitik kutukku do modar iki. Tok cokoti ya ora. Ora. Awak kan sampe buta-buta kaya ngono. Medeni truk ora. Iki lho ana buta teko truk. Nganggo kopiah. Ya wis ben mengki wae ora. Eh truk. Aku ora mentolo krungu penangismu mulo aku mudhun saka Karang Kawidodaren. Lho. Widodaren kudu sik to meneng to. Ku meneng sik, meneng sik. Apa-apa tok saut, apa-apa tok saut. Iki ben omong sik, engko engko ora dhewe jelas ora apa-apa disaut. Lah kamu ni aku mudhun saka Karang Kawidodaren. Mosok Widodari bentuke kaya ngene. Aku didhawuhi dening dewa supaya njogo Karang Kawidodaren saka bangsaning jim diunggahake dadi bangsaning dewa. Jim kong. Oh, wis rasa takoni paham aku. Sopo? Iki nganu iki Jim dan Jum. Jim dan Jum dan Jum. Ora serial TV ora. Sopo itu? Petro nun. Kowe tau urip bareng karo aku ning jamaning Jim. Sadurunge kowe dijaluk dening Semar, kowe nyegat begal karo Semar. Diduduti awakmu. Kowe mbiyen dudu Petruk ning jenengmu Raden Petruk. Walah. Begawan Salantara. Iya. Aduh, aduh. Cerok ngopo? Jare jenengmu dudu Petro. Sopo? Raden Petro. Kok iso dadi Petro e? Oh, dibenerke karo Bapak Semar. Lah terus kuwi sapa, Petro? Kowe tak critani ya, Gong, aja lara ati, ha? Aku iki jane dudu bapak anake Semar, aku anak sam bapake Bapak Sambungan. Wo, mulo pedote kok endi? Maksudnya Bapak Sambungan ki aku ki mbiyen dopeniro bapak. Tegese bapak angkat ki nek carane Jawa Bapak Sambungan. Mengkono. Heeh. Iki bapakku asli. Masa? Heeh. Bapakku asli mbiyen bangsaning Jim saiki dadi dewa. Wah, bajigur. Kowe anak dewa kowe. Heeh. Ya nyuwun ngapura, Gong. Nah, terus aku, kowe iki mung saka ayang-ayangane Semar. Bapakmu ya ora ana, mbokmu ya ora ana, dumadi saka ayang-ayangane Semar. Sing nyipta mbiyen ya Iwang Pikulun Spada Wenang utawa Iwang Pikulun Asih Prana. Oh, tepung aku nek ora asih. Asih Prana. Marse apa asih? Nek marse tepung aku klawer to. Udu. Bagong kowe aja lara ati apan aku bapakne Petruk, aku begawan Salantara. Saiki ngalih jeneng Gandarwa Raja Bali. Wela ora tau pulang. Iya. Gandarwa Raja Bali iki jeneng kok ora tau pulang. Matur suwun Pak, sampean pun ngerti kalih penangise ati kula. Petruk, nun.
kowe aja wedi, kowe aja kowe leren nggonmu njaluk Sekar Pelem Pertangga Jiwa Jambu Dipa Nirmala. Lan aja rumangsa kijenan ning kayangan. Ingkang sejatine kegayuhane bapakmu mau becik ya mung Iwang Pikulun Jatimurti sing kesasapan tumindak sing ora prayoga. Yen ana dewa sing arep gendak sikara karo kowe tak singkirke aja melu-melu. Sio-sio arep metu. Ayo kene-kene. Ayo 3000 entuk anduk. Rumangsane nyepelek karo ponakawan Petruk. Gleleng. Temu bapakne. Iya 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 iya. Wah, dewa iki aja tak sumbari. Dewane pirang-pirang, bapakmu lagi ngladeni dewa siji ya mlo dipati nganglang jagat. Ayo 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 slep dul modar. Nek ra prayitna, Bagong iki ngomong sok nyemelangi ya ora. Aku ki meng ngomongi kok ora. Ora medeni ya ora, mek ngomongi. Mek ngomongi. Wong urip ngamdurna iki dibajake omong kosong. Omong kosong kok omong kosong ora. Ayo delok bapakmu lek gret kae tro. Ya, wah ayo kaya ngono kok. Ah dewa bubar mawut ra karo-karoan galo. Wah, wah seneng. Ayo, ayo. Gandharwa Raja Bali Salantara. Ih, Pukulun kula ingkang abdi. Ngamuk punggung Suratanta Nirbaya Nirwikara. Sinten tiyangipun nggih mboten ngertos bilih Petruk inggih Petruk menika anak kula. Namung dipun mong dening Semar Badranaya. Sinten inggih badhe kendhak sikara dhateng anak kula. Kula mboten mentara nyumurupi penangisipun anak kula. Kita ngewangi atmaja kita bakal gedhe walate sarta kita bakal ulun katutake dosane. Nyuwun pangapunten menawi kula wantun kalian panjenengan. Pukulun yomo dibati ya. Kowe ngorak arek para dewa. Ora minggat jebol nyawamu. Mongso bisa nglawan tinjo akhirat nyawamu. Monggo Ratri Medjaya dateng pun bandar Wonosobo bali. Iki piye to? Kok iso? Tok jupuk nyawane, lak pejet kala mendinge. Lah sebabe bapakmu dijabuk nyawane, to. Apa ngelekar kaya apa? Ning wis iso tangi meneh. Oh ya syukur. Ya mah dipati iki. Piye iki? Nyawane nang ndi? Aku ora weruh. Ngene nganti ora ana, kowe dukani Wang Bulun Bathara Guru. Mati tenan mau ngeda-eda iki. Aku ya ora iso njabut nyawa engko gek mengeda-eda. Ayo wong tok tak jambak terus tak pejet kalau menjinge kan. Ngrek modar. Ayo lah. Urip kok. Anget tak terus.
Aduh. Oh, bener. Bagong ngetan. Tangan enak-enak. Agenah mules, mbok yakin. Aja kok diplintir. Kuwi kena sithik wae wetenge larane ra jamak-jamak. Wah, lancar. Waduh. Bagong wong edan. Wah, lancar. Kena setote larane raja. Kok diplintir lho. Padake gawe ntondo. Wah, lancar wah kayanganmu ra mati. Pandhawa tata gati wisraya Indriyang sasara maruta pawana pana margana ngung samirana lan warayang wisikan magulingan limo kencang waru doyong mak pak pong bu bolong kali cude sama sing gawe Gandara Raja Bali wonten dawuh Pukulun lah kok tadi kowe mbelani karo Petruk akeh sangyaning para Jawata widodara widodari padha nungsang kuyang numbuk bentus padha golek papan pendelikan awit wedi kawan pengamuk ing Salantara iki manah kula namung boten mentolo kulon mireng dateng penangisipun anak kulopun Petruk hanginipun dipun sikoro dining poro diwo wekasan kulo ketah mandap lan bilani dateng anak kulo ya bener sing jeneng arep netangi kamur kaning wong lanang kuwi siji rusuhana bandane angka loro rusuhana bojone angka telu rusuhana anake wis bakal muntap inggih mula ra jeneng mokal Petruk ki atmaja kita. Petruk ki anak kita. Inggih. Petruk kuwi anakmu. Mula ora jeneng mung kaya ento kita mbailani karo Petruk Kanthong Bolong. Ya mong ngene ya. Gandarwa Raja Bali aja nganti kawanguran Iwang Jatimurti. Sebab yen to nganti kawanguran Iwang Jatimurti, kita mengko bakal nampa pidana saka Iwang Jagadgiri Pratingka. Inggih, Bulun. Sartane Petruk Kanthong Bolong apa dene Bagong? Kita balia marang Madyapada ulun jarwani jati ning lelakon penemune Iwang Pikulun Jagadgiri Nata wong atua kita bakal ngembari marang panguasaning para dewa kuwi mau wis tak klerokke nanging ora diagem apa kang dadi atur ulun lah iki saya ngombro-ombro pangertine Iwang Jatimurti bakal mudhun ana ing jagat bakal sak pejagong lawan bapakmu mula mengko perkara ala becik bener luput men ditanggung karo bapakmu perkara iki men dilakoni dening Iwang Pikulun Jatimurti apa dening bapakmu Semar? Oh, ngaten Bu Kulun. Ya. Wis ngono wae ya. Salantara kita bali marang kewajiban kita. Petruk ben bali marang Marcapada, bali marang Karangkadempel. Oh, nggih, ngestaken jauh. Ya mong kowe tak kandhani ya Petruk supaya bapakmu kinen prayitna ngati-ati malang tingkah lakuning kadange dhewe ya kuwi Iwang Jagadgiri Nata. Nggih, ngestaken jauh Bu Kulun. Wis ngono wae. Ulun kondur makayangan. Sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka. Sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka pulun. Ya, ya wis karya slamet ya Petruk. Bali ana Marcapada. Lho nggih ngestokaken dawuh.
iki nek ora gawe geger ngawal ta? Hmm? Ngopo iki, Gong? Jarike tak tarani Rafiae. Mula mabur tiba neh. Walah, trondolo tenan kok. Dewa kok digawe wirang. Ulun iki pujangane dewa lho, kok setute ditaleni Rafia. Mula mabur kok bali medun meneh. Oh, upama udu jeneng kita. Dadi apa kita? Dadi wong. Lah kurang ajar ta iki? Gong wis, Gong. Mengko gara-gara meneh. Kok iki pedhot dalan iki terus angel eling angkat, Truk. Ayo pokoke wis iki. Wis, kono wae, aku taleni ajar kowe. Ngono ya, njaluk ngapura iki mergo pakak. Ayo, ayo, ayo tangane arep ngapa kowe? Wis to, Gong, ndara rampung-rampung. Wis, ngene ora madhep rene, ora rampung-rampung perkara. Pandhawa tata gati Wisraya Siang nyoma wingis wingis tutuk mangolir guwa sela mangling tutuk mangolir guwa sela mangling oh Petro dalem Pak Bagong dalem Pak wis bapakku malah ngaku kok iya ora apa-apa Petro wis kowe bali kondo karo Semar apa sing dikendhikake dening Wang Pikulun Narada aku tak bali marang kewajibanku mundak didukani Wang Pikulun Jatimurti jeneng napa malih ge Pak ketemu kali kula kula niku kangen kali bapak sok yen ana sing njaluk lakon Semar bangun kayangan Petro malah diomongke lho. Liya dina mesti ketemu mbuh pirang abad, pirang atus taun meneh mengko aku iso ketemu karo kowe, Petro.